mulur, sapi mulur. Manja kayak ini ra lur, eh. Manja apa orang ini gila kalau lur. Tapi mu piye lur? Ya sapi manja ram. Delok nek turu. Turune wis ning palungan ngene iki lho, Pak. Wis itu turu angel. Ditali wis padahal wis digeluh ngene iki sik pangkah manja jan. Gak gelem ditaleni lur. Gak ditaleni mbrontak. Jadi ngene iki, alah rasa sok anu sok sedih we. Eh? Pacaranmu sing ngono kuwi lho, mesti ngemis-ngemis ini iki ya. Yoreng ya. Jenengmu sapa? Gareng apa Madon? Eh? Don. Jenengmu sapa? Gareng apa Madon? Wajahmu ganteng ya. Ganteng ya. Ye. Oke lor, iki jenenge Madon. Pedetan umur 8 bulan jalan. Dia udah dikeluh tapi masih belum mau dicencang. Kalau dicencang dia marah katanya. Gak mau dicencang, maunya dilepas liarkan meskipun dikeluh. Mana dah? Ya Jan. Sudah nendet-nendet ini gitu. Waduh. Sok polos wajahmu masih ini garang karo wong maneh ni. Mosok ana wong lewat diuber. Pas ngelempol-lempol ini leren. Kok manja gitu ya. Para juragane mok apa jenis mok beri iya jaluk mau biye talennya ya ya pinram kan ada pakan ini ki kumasamu awakmu nelek ada pakan nungguwi sinimpal ya sopo ayo lera aku gitu mau ngangel dipengen aja ada pakan nguyuh terus ngising ini aduh ini ada pakan diomongin rasa ngono ayo ayo kupingmu ini ngetarani loh ayo kuping kupingnya saya lemes saya lemes ayo lemes orang lain ngono jadi nesu kopinya karaku nesu kopinya karaku. Besok punya arahku. Ya dok manja nih kalau ini gitu. Oh ya lor, iki pedet iki ganti ini pedet sing biyen kae lor sing jenenge gareng. Hampir mirip nih kelakuane manja. Tapi aku nggak iso madak-madak nih kan. Soalnya sing biyen wis tak jual dalam toko kene gelem masalah peh manjamu berlebihan le kalau ini gila lur peh tingkah lur di sapi kadu wis jinak yus sing duwe wis marem sayang pol itu karo sing galak-galak enggak seneng aku galak-galak ini.
Wis ngene ya videone ya Lur ya iki. Ape mlebokno sapi liyane iki. Nah iki karep dit iki ke. Tak lebokno selap dan oke, dadah. Ya, dadah kok. Dadah. Dadah guys, ya. Dadah. Wes mana ya sini?